yo senengane kaya ngumpul to. Ayo, bareng. Siji, lu. Pak, aku kan dhuwur lho, Pak, 100 wae. Salah. 100. Oh, antep wis jeglenge temen. Asalah kaya terus. Dik, kemari kok jegleng ngumpul dhuwur langsung ngau. Aku mah dhuwur dhewe lho. Lah, nggih to, 100. Nggih, Pak nggih. Lah. Lho dereng iki manjek pisang. Jeglenge pindho mau sesuai perjanjian. Loh. Piye to? Berarti wis iki mau. Wis. Oh, berarti wis, gak ditutupno berarti. Ayo 100. 100 sik. Ono kuatel kok. Apa iku kuat bang? Apa iku 100? Satu. Yo yo dong diri. Suweket. Karo iki kok dhuwur-dhuwur emang. Salah sampe njaluk capek ngono jegleng. Anggete yo kancang-kancang ngene ya. Dijegleng. Jeglenge kurang pisan, Pak. Aku malah ngomong 100 sih. Terus ayo dicoklek terus. Yen memajang mongkaro jano kuning mobil bareng ji lo niki boten oleh Pak dikit Pak. Ngawur ae sampe nek ucul ya apa rek. Lha iki kok brosot Pak. Ya oh. Apa Pak? Apa sampe jokone ta? Niki iya awi-awi beliau ngono lho. Lah, enten isine, Pak. Sampe tega ta ngomong mencolot, Pak. Apa pajak gak mencolot? Baleni. Pajake kok kon mencolot. Sampe nyalep piro pajak tonggo wis santen kon mencolot itu. Baleni nek 50 no. Lah cangkeme yo rusak sih Pak kon bolan baleni yo. Oh yo 50 baru tak cita sampean. Wis ayo wi tiro ayo sing elak wi. Mau sakit sih. Aku ditemok ngene Pak Dete mimpi kowe. Masalah. Wis gak apa-apa lah wis ditemok tok kok. Nek gak ngene ya gak guyon.
bisa kayak gini. Bisa. Amit-amit toh, Mbak. Kok ya ono hati diterubus. Kok urip ngono. Iya, kok enek hati diterubus nang ini. Dudu terubus. Apa? Cepali. Cepali. Dikurangan dia. Cinta teko endi wong rupane kaya pencet ngono. Ayo weh nama mandang. Panas setian udan panas panas udan Pak Lurah guyu ae. lah kene ngene kene nadong. Untuk sih. Diantar yen memandang sing handang rusak. Panas setia ngaleng-aleng. Apa Pak? Tapi gunung enak Pak, biasanya tambahin Pak. Jadi Mas. Mas. Aja kok katut. Nadia sarami langsung dangdut Cak.
Matur nuwun niku